warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh ingkang kinurmatan, kula Gafra Kaila Alpin Rahmadani badhe nyarengi pawartos saking SMA Negeri Satunggal Kota Mukit. Ing dinten Jumat tanggal 20 April warsa 2000 selangkung SMA Negeri Satunggal Kota Mukit nindakaken kegiatan edukasi lan simulasi sekolah aman bencana kangge siswa kelas sedasa. Kegiatan punika dipunrancang supados nambah kawigatosan lan kesiapsiagaan warga sekolah nalika ngadepi kedadosan bencana. Simulasi dipunlaksanani kanthi tertib lan terstruktur. Para siswa dipun paringi piwulang babagan cara nglindungi awak nalika gempa bumi, tata cara evakuasi kanthi aman, saha papan kumpul darurat ing lingkungan sekolah. Kegiatan punika minangka salah satunggaling upaya sekolah kanggo mbentuk budaya sadar bencana. Kanthi latihan punika, para siswa dipunajeni saged langkung siap, tetep tenang, lan saged nglindungi awak pribadi serta bantu kanca nalika kedadosan bencana. Mugi kanthi edukasi lan simulasi punika, warga SMA Negeri Satunggal Kota Mukit saged langkung waspada saha pinarengan kawilujengan. Kula Gafra Kaila Alpin Rahmadani ngaturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para rawuh ingkang kinurmatan, kula Heri Setiawan badhe nyarengi pawartos saking SMA Negeri Satunggal Kota Mukit. Ing dinten Jumat tanggal selangkung April 2000 selangkung SMA Negeri Satunggal Kota Mukit nindakaken kegiatan edukasi lan simulasi sekolah aman bencana kangge siswa kelas sedasa. Kegiatan punika dipunrancang supados nambah kawigatosan lan kesiapsiagaan warga sekolah nalika ngadepi kedadosan bencana. Simulasi dipunlaksanai kanthi tertib lan terstruktur. Para siswa dipun paringi piwulang babagan cara nglindungi awak nalika gempa bumi, tata cara evakuasi kanthi aman, saha papan kumpul darurat ing lingkungan sekolah. Kegiatan punika minangka salah satunggaling upaya sekolah kangge mbentuk budaya sadar bencana. Kanthi latihan punika, para siswa dipunajeni saged langkung siap, tetep tenang lan saged nglindungi awak pribadi serta mbantu kanca nalika kedadosan bencana. Mugi kanthi edukasi lan simulasi punika, warga SMA Negeri Satunggal Kota Mukit saged langkung waspada lan saha pinaringan kawilujengan. Kula Heri Setiawan ngaturaken matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para rawuh ingkang kinurmatan, kula Mirna Setiani badhe nyarengi pawartos saking SMA Negeri Satunggal Kota Mukit. Ing dinten Jumat tanggal 20 April 2020 SMA Negeri Satunggal Kota Mukit nindakake kegiatan edukasi lan simulasi sekolah aman bencana kangge siswa kelas sedasa. Kegiatan punika dipunrancang supados nambah kawigatosan lan kesiapsiagaan warga nalika ngadepi kedadosan bencana. Simulasi dipunlaksanani kanthi tertib lan terstruktur. Para siswa dipunparingi piwulang babagan cara nglindungi awak nalika gempa bumi, tata cara evakuasi kanthi aman, saha papan kumpul darurat ing lingkungan sekolah. Kegiatan punika minangka salah satunggaling upaya sekolah kanggo mbentuk budaya sadar bencana. Kanthi latihan punika, para siswa dipunajeni saged langkung siap, tetep tenang, lan saged nglindungi awak pribadi serta mbantu kanca nalika kedadosan bencana. Mugi kanthi edukasi lan simulasi punika, warga SMA Negeri Satunggal Kota Mukit saged langkung waspada saha pinaringan kawilujengan. Kula Mirna Setiani ngaturaken matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.